terak flu. Ada nih kok. Ya kudune piye? Woi, yo. Nek ramok telu siji mbok siji. Nah, rak yo. Nah, ketoke lepese pol. Kurang vitamin C. Nah. C iki C. Yo. Oh my god. Gak sahih lagi kan. Yo Pak. Ayo Pak. Kaki mangkat. Wow. Disirik nol. Ada nih kok. Yo. Lagek galau. Wong ngeluh. Angel atau mangkat angel?